aja netepi upacara daud tempuh ing catur nitra handayana daya pangaribawa sakala kumplawe astane hambalang gantal kabal tendang. Manten kakung sumungkem wonten ngersanipun temanten putri sanalika temanten putri hangidak punang antiga ngideki ndokipun temanten kakung kapitan sanalika. Halo Mas Akbar. Wilujeng dalu Mas Yuda. Alhamdulillah wa syukurillah saged kepanggih wonten ing Desa Grogol dalam rangka selan ageng. Selan ageng. Hebat luar biasa. Luar biasa Mas Yuda. Kula munggah panggung panggah dikawal karo Lin Mas tuwek. Lin Mas ya Mas ya. Lin Mas kit 5 tahun wis alah kula pun teng mriki tanggapan enten ping 6 sing awal nggih Pak Gianto karo Tumingal. Kowe biyen panggahku ora ganti-ganti ya. Halah ngono kok ya ora pensiun lho. Wong untuke ra duwe lho. Lho ngono kuwi biasane saya sepuh ki mergo saya ora neko-neko Mas. Saya ora neko-neko apa wong Pak Tumingal mbeli ra umum. Kok iso beling lho? Lah niku kan di samping dadi Linmas. Beliaunya kan ya juga kadang dadi komentator bal-balan, komentator poli. Pinginane diserempet truk ngene ne. Kuwi Pak Linmas kuwi? Pak Tumingal. Rencana Pak Tumingal ki ora komentator poli, ora komentator bal-balan, malah enek sing telepon arep digawa ning Iran. Kok iso tekan Iran barang lho? Anu kon komentator perang. Malah perang dadak komentator. Ya alhamdulillah Mas ya. Kalah seneng ditanggap Pak. Iya iya. Napa melih kepanggih kalih dulur-dulur, kepanggih kalih Bapak Kepala Desa Pak Jalu. Pak Jalu Prasetyo. Piyayine anteng, meneng, gak kakean ngomong, saking antenge wargane gak ngerti utange pira lho, gak enek sing ngerti. Ya utangnya ditutup ya masa uang. Tapi sukses Mas, pagelaran Selan Ageng Desa Grogol beda dengan desa yang lain. Sukses, tepuk tangan untuk Desa Grogol. Luar biasa. Loh, piye didadaki Mas? Masih atau desa-desa saiki lurahe padha pucet. Lah piye to Mas, keterak koperasi desa ki dede karek nampa 300 punjul saithik lho. Ning mau bagaimanapun itu kan kebijakan. Tetep bangga. Karnaval lancar, sepak bola lancar, bal-balan lancar kabeh. Sound system, iki termasuk sound system padha ndek winginane Mas. BPJS iki. Sorry. Iya. Kok jenenge BPJS? BPJS iki. Bayare pisan nggo sesasi iki. Halah ngono kuwi ta, Pak. Wah, tapi kompak warga masyarakat mriki. Wah, panjenengan sing dipilih minangka dalang. Amin. Dasare isih enom, muda, ganteng, prestasine luar biasa, wayangane ya apik. Niki lho Mas Akbar dalang ganteng. Tepuk tangan ibu-ibu saya. Mas Yuda ya pelawak hebat, pelawak senior. Nggih, kula mau ditanggap ping 6 teng mriki. Ping 6 teng mriki nggih. Mboten kok perkara apik, mboten kok perkara lucu, Pak. Lah perkara apa? Sing gampang dinyanyi aku tok. Jangkrik kok panitia tenan kok. Lek wis gelem, lah piye to? Lek wis nyaguhi ki aja ngresula. Ora kok perkara nyaguhi ngresula, Mbah Lurah lho angger telepon mesti nangis sik. Masa alah. Lagi telepon mbok lagi telepon. Ora salam sik, ora salam. Ora salam sik. Mas Yuda, mbok kula ditulungi. Ngene lho piye kono saged pripun? Malah niki rencana kula mboten badhe ndagel blas kula. Lho. Kok ngono lho? Ngeterne mondol. Lho, mondol Mas mondol iki? Badhe kula daftarne mudin mriki. Lho, lah kene modine? Modine kosong niki. Oh, Moden Grogol masih kosong. Moden Grogol kosong nembe sakit. Lah rencana niki kula kan genteni kan potongane wis kaya pocongan ta. Ngenteni benterne. Omong to, iki 750 tok meneng ae kok. Ngendi golek mik sing penak. Ngenteni Modin ku akeh 2 dina mati. Ya ora ngono kudune kowe iki bangga dadi Modin. Tapi nek potongan ini ki ora pantes kok dadi Modin lho. Lho, lan apa Mas? Pantese sing ditelkin iki ya iki. Padakno mayit. Ya ora ya mayit kowe kudune matur nuwun. Kowe wis ping pindho lho nek kene ditanggap. Nggih. Nah, sing awal ya panggah Helin Mas. Kudune kan sing awal kono ya.
Lah kok malah aku ning ngarep kono njaluk tuntun iki piye to Lin Mas? Aduh. Kudune sing njaluk tuntune malah sampe. Sing njaluk tuntun kan wayahe aku. Sing kono golekne dalan. Iya, lah kok Pak Gianto tuna ngene. Lah arep golek dalan piye wong dengkule wis kote. Ora ngono. Wah niki hebat luar biasa lho Mas. Alhamdulillah dalu punika masyarakat tumplek-blek Mas. dalam rangka Selan Agung sedekah bumi bersih desa ngresiki desane lahir lan batine supaya adoh saka memala adoh saka sukerta caketa ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan Allahumma amin. Ingkang saaturan malih warga Grogol gadah niat-niatipun caos kurma dumateng kaki Danyang Nyai Danyang ingkang mapan wonten ing Grogol pramila dipun sekseni dipun suwuni berkah rahayu wilujeng serinten sedalunipun ngajeng sak wingkingipun ingkang saaturan malih masyarakat Grogol paring hormat dumateng dinten 7 pekenan gangsal yah menten kopine kok dereng medal Kok malah nyemoni kopine rong medal. ora lho tak sawang kok gene ireng-irenge wah hebat luar biasa niki Luar biasa. niki agenda tahunan lho Mas Agenda rutin nggih? agenda rutin setiap tahun desa Grogol itu mengadakan Selan Agung. Artinya apa? Artinya apa? Maknanya apa Pak Yudo? Ngeten kula jelasne. Nggih. Selan Agung itu kan tinggalane para leluhur, warisane para eyang-eyang ingkang sampun surut ing kasedan jati. Nggih. Harus kedah dipun uri-uri, harus kedah dilestarikan. Betul. Napa melih gelar pakliran wayang kulit. Wayang kuwi warisane eyang. Wayang kuwi jarwa dosake wajibe sembahyang. Ana sing ngarani ringgit Sunan Giri sing nganggit. Dadi iki kabeh mengku filosofi ya, Mas. Filosofi. Mulane nanggap wayang ngeten iki padha karo ninggali anak putu supaya paham dan ngerti dengan kabudayaan luhur. Iya. Termasuk nandur kebencian, nandur keapian. Mbah wis nate dawuh, sapa sing nandur bakal ngunduh, sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing gawe mesti nganggo. Iki lho hebat wong Grogol. Falsafahmu ora kena dienggo patokan blas kok. Tak idoni lho engko kok malah Kok iso Falsafahmu mandul? mau piye? falsafah para leluhur sapa sing nandur bakal ngunduh. Nek diterak banjir ya ngunduh. Lho. Nek dipangan wereng ya ngunduh. Lho. Oh. Sing utang bakal nyaur. Alah toh kowe utang malah minggat. Sing gawe mesti nganggo. Wong duduk kubur pe arep dinggoni dhewe. Wong duduk kubur kan ora mungkin dinggoni dhewe. Lah terus Sing ra gawe teko-teko ring letak. ngene iki lho bocah iki. Iki pepatah mbok paido to. Iki pepatah pepatah tinggalane mbah-mbah biyen lho. para leluhur, para mintuna, para mumpuna ki wis paring dawuh dengan petuah-petuah seperti itu supaya awake dhewe ngleksanakne. Wong bocah wae mbok nyontoh Mas Akbar kae. Piyaine gagah, ganteng, nganggo blangkon ya ketok bagus, bareng kowe ndas karo blangkon gak rukun iki piye to? Mas ngono kuwi sampeyan sebagai sepelane, sampeyan sebagai rekan kerjane mbok golekne blangkon sing ukurane pas. Harga diri kulo kan bisa jatuh to Mas. Wong ben taun sowan mrene kok blangkon karo ndas kok gak akur ki lho piye jane ki lho. Kuwi jane sing elek blangkone apa ndase? Ndasmu apa blangkone? Loro kabeh. Kok loro kabeh ki lho. Wong iki mau kok omah ya pas kok. Lah bareng tekan kene kok klodho. Bareng tekan kene iki hawane adem ndak Terus? malah mungkret. Apa enek ndas kok mungkret iki lho. Adem kok. Sing tak karepne nuwun sewu nggih Mas Akbar. Kados pundi Mas Yudo? Awake dhewe iki piyayi Jawa nyandang menganggo ngono dadi sarana memangun diri pribadi. Leres. Wong ki nek anggon-anggone apik mesti disawang ya ketok becik merga ana pepatah ajining diri saka lati, ajining raga Saka busana, ajining awak saka tumindak. gene ya ngerti. Ya ngerti. Iso Wong ki ajining diri, saka lati, ajining raga, saka busana, ajining awak saka tumindak. nyonto Mas Akbar. Ajining diri saka lati, lati suarane kepenak. Ajining raga saka busana, busanane ya besus, suarane enak, busanane apik, mula payune larang. Rungokno le ora kaya kowe 750 bensin golek dhewe, ngojek.
Dadi nek nganggo klambi apik, Ya besus payune larang. Swara sing becik payune larang. ora mesti. Ha kok iso ora mesti? Kowe ngerti sapi? Sapi ke klamben ora? Sapi ora klamben. Sapi ke suarane piye? Suarane yo mah ngono. Elek apa apik iki? Elek to. Lah sampean besaran kok sapi siji payu 80 juta. Lah iki dandan besar kene payu 80 juta. Ngene iki aku ora trimo Mas, disepeleke. Dalan kok pedane sapi iki lho. He. Wong edan kuwi. Wong cuwengah murah Jawa itu tak suwe-suwe tak. Hih tenan. Lho aku suwe-suwe Sluman-slumun selamat. debak basa leak-leok, galih asem, enek ndas kok kaya kentang. Ngawur. Lah malah ibu-ibu ngarani jare kaya lato-lato. Wah, iya ngawur iki. Lah kok ngawur ki lho? Iki dudu kentang, dudu lato-lato. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadaan 500-an langsung mbok dilat. Sing arep diladasmu lho sapa iki kok iso? Lato-lato. Aji ning raga saka busana nyandang besus suarane apik payune larang. Larang. Alah sapi kira nganggo klambi, suarane moh ngono tok ya payune 80 juta. Iki 80 juta payu. Ora payu, Mas. Dasar pepatah sing lain. Ya nuwun sewu, aja mbok bedakne antarane menungso karo kewan. Lah piye lho? Nek menungso karo kewan ya tetep aji menungsane to kok iso. Kok iso aji menungsone? Lah menungso ki makhluk ciptaan Tuhan sing paling sempurna lho. Duweni kok iso. akal, duweni nafsu. Lah kok mbok padakno karo kewan. Lho, menungso karo kewan iki malah jek aji kewan. Lho iki bocah piye to iki? Piye to ki bocah kino? Suwe-suwe tak mut lambemu lho engko. Contone ngene. Walet kae. Heh, Walet kae ilere sekilo 3 juta. walet ilere sekilo payu 3 juta iya. Jajal ilermu tak adono. Sapa sing arep tuku? Cek aji Sik kok Mas Edo, aku dipadakne sapi sampean dipadakne walet. Padane walet iki Kurang masa ajar, kurang ajar. ya Allah Gusti, ya nek walet ilere sekilo sekilo 3 juta. heeh. Lah nek ilermu apa payu sapa sing arep tuku? Ilere Aja sampean Pak Lurah sampean tajari. Aja meneh kok karo kewan. Lah karo apa? Karo kentang kuwi lho aji kentang awakmu. Lho he Mas Akbar. Lah iya. Wong awake dhewe karo kentang kok diaji kentang. Malah lho. aji kentang. Masa menungso padane bandingne karo kentang lho. Sampeyan karo kentang aji kentang, Mas. Kok iso? Kentang diadai karung dipikul go ning pasar dinyang wong. Heeh. Lah nek sampean dipikul, sapa yang menyang? Batang arep. Hei! Kurang ajar, Mas. Kurang ajar. Ora seneng aku ngono. Masa enek dalang Jatuh harga diri jatuh. dalang kok dipikul ngene. Dalang kok dipikul rumangsane. Si aji kentang. Nuwun sewu Mas Akbar. Ora trimo bilanono. Sesama seniman, sesama budayawan, padha-padha golek ekonomi nang isore terop. Ora trimo aku. Ora trimo. Ora trimo. Bilanono aku Mas Edo. Ya bener kowe ora trimo. Lah nyapa? Aku ya ora ngirim. Ngene lho. Maksudnya ora trimo karo omonganmu kene. Saya punya argumentasi lain. Apa? Dalang ki ya, sebutane wae Kiai Dalang. Terus? Dalang kuwi tugase ngudal piwulang. Piwulang sing becik ayo dienggo, sing ala ayo ditinggalno. Mula sinebut Kiai Dalang. Dalang kuwi gawean sing abot. Kok mbok lok-lokne iki lho. Abot lho suwengi lho. Abote dalang iki endi? Apa yang ngusungi gamelan? Apa nata debok? Wah, teko-teko kari lungguh karo. Oh, cak. Ngono ae 50 dinyang ra oleh. Kabeh le. Jangkrik lah. Jatuh harga diri iki. Ayo, Abot to. Dalang iki kan melek. jagone apa turu? Eh, Jagone melek teko esuk. nyuwara terus. Nyuwara. Lah sindene apa bisu? Wong yo nyuwara teko esuk. Oh iya. Iya bener iki. Oh. Ngene lho. Ngene lho Mas Edo. Ya, krek Jelasno nana. lho. Ben dicokot lele iki lho, ben dicokot lele. Lho. Suwe-suwe tak pakakno lele tenan ndasmu engko. Ngene lho sing tak karepne. Nun sewu Mas, tak bantu sampean.
abote dalang ki kok ora perkara usung-usung gamelan, nata debok ki ora perkara kuwi, Mas. Lah perkara apa? Sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini kuwi tergantung dalang. Betul nek kuwi. Ora iso. Kok ora iso? Suksese Pagelaran wayang. pagelaran bengi iki ora perkara dalang, Lah perkara sapa? perkara genset. Kok iso gur sajen Ngene. Enak dalange, Heeh. enak yogane, Heeh. enak sindene, ora enak jensete, arep garingan. Bosok gorokane no Mas. Aduh, kok kalah neh Mas awake dhewe. Kalane piye to? Ya, berarti sing penting ora dalang. Ya ora, Sing penting apa? sing penting genset. Nek ngono sing penting ya ora genset ya Mas ya. Nggih no, napa? Sing penting solar. Enek gensete, gak enek solare, apa arep mbok uyui gensetmu? Solar. Nek ngono sing penting ora ming solar tok. Sing penting apa? Sing penting pom. Nah. Sik to. Wayangan kok tekan pom barang lho. Loh iya no. Kok iso? Enek solare, renek pome, lah arep tuku nandi. Nggone bakal brambang. Renek Mas. Berarti sing penting apa mau? Pom. Nek ngono berarti sing penting ora pom. Lah apa? Sing penting lemah utawa bumi. Oh, nek renek bumi, mbok encepne ndi pommu. Oh, bumi penting. Bumi penting. Nek ngono sing penting ora bumi tok. Lah sing penting apa? Sing penting Allah Subhanahu wa Alah alah alah. Tekno. Wis entek. Wis entek rene sing ngungkuli no. Kok parakne mrono ya wis entek. Ora tang dindek ning kono ya semengi utuh mung engkel-engkelan tok. Mangsa. Undul tanah ya angel lho kandan-kandanane. Ngeyelan. Ngeyelan. Wong iki kene. Mbok ning kene iki kawruh iki penting, akademisi penting. Awakku ditekani rene iki seniman-seniman. Kuwi mergo sakan pinter ya awake dhewe. Lah, Pintere lho nenggo endi lho. Mas Akbar ki pinter lho. Mas Akbar kuwi S2, kowe lagi S1 pilek. Ki Astabrata. Astabrata ya. Sinden iki minimali S1 kabeh. S1 kabeh iki. Syukur kowe. Lah iki lho. Iki sing tuwek iki. Heeh, heeh. Di. Iki malah enek S7. Yuh. S7 aku S2 S pilek kowe. Iki sinden-sinden kabeh. Iki sinden-sinden sing berkualitas. Berkualitas. Aja mbok anggap sepele. Seniman boleh sebuah profesi seorang seniman. Tapi sivitas akademika, skill dan kemampuannya jangan boleh diadu. Ya kan Mas Akbar? Boleh, betul. Loh, umpama nuwun sewu Mas Akbar. Mas Mondol ki diwenangne milih pesinden sing sakmene akeh. Sing mbok pilih sing ndi? Sing mbok pilih sing ndi? Ya sing iki. Duh ndol, wong iki disiapi kaya ngene lho. Iki lho pantes iki parake mrono. Nyapa iso nganti tekan kono lho. Oh, enak milih iki. Nyapa kok penak? Lho, wis kotot, Mas. Kok iso wis kotot iki lho. Milih sing iki wae sebelah kene nganti tekan kono. Lah khusus sing sebelah kene iki kok khusus nembang laler mengeng iku. Yuh, nembange laler karo dirubung laler. Dipun keparengaken jumenengaken waranggana. Damel suka parisuka geguyonan sesarengan kalian kanca-kanca Astabrata wong suwe ora jamu. Sik, aku Nggih. sing lagi pertama kepetuk ini loh, yang dari Ponorogo ini loh. Dari Ponorogo. Ini loh. Yang mana? Ini. Iya, Yang ini. Wah, putra daerah. Nek ngono ya rada beda. Wis saka kono. Heeh. Mangke katuran jumeneng nggih, Mbak nggih. Jumeneng saged ta? Oh iki. Iki piye? Ya, kecewa. Wong iki kok iso. Saking Ponorogo nggih. Iya. Diaturi jumeneng Lagi pisan iki petuk mula di dhisikne. sepote beda. Napa niku? Sagung para tamu kakung Sumawana Putri ing kelenggan dalu punika kepareng nderek hanggergengaken swasana lumantar Astabrata. Jengkaripun risangat mojo temanten kekalih yen Cinandra Panyayah Cantaka ingkang munya jroning balumbang kodhok ngorek. Ya. Dung. Masa enek manten lek diurbung kirik. Wong kudune cukuru kok. Jago. Sampeyan saking kono. Aku dari sini.
Manten Kowe putri, mriki. sampean manten putri. Oh, nggih. Kowe manten kakus. Kakung. Manten jumbleng. Manten kakung, manten kakung. Kula MC mboten. MC harus. Kula tak MC nggih Mas Mandal. Ya ya. Tak MC ya nduk ya. Nggih. Mas Akbar. Ya MC monggo. Wah, yane mangsa kala dumawaing kodrat. Pripun Mas Akbar sae nggih? Sae. Sae Mbak nggih. Sae. Piye Mas Mandal sae? Ya. Nalika semana ana sifat jalutan api wanita ingkang gebyor alaming madya ngancik alaming dewasa mestuti lilo jaring para kina. Pripun Mas Akbar? Apik. Mbak pripun? Sae. Piye Mas Mandal? Ya. Nesu to care iki. Bolak-balik takon. Lumaksana lon-lonan temanten sarimbit arsa netepi tata upacara daup. Mangga kepareng lon-lonan tumuju wonten ing sasana. Temanten putri ingkang ayu kados widodari, temanten kakung kenging kencing manis. Wis mari, Mas. Sing gagah ngene lho kok Sing gagah. kok ngene iki lho. Oh mantene wedok pinyis. Manten Iya. wedok kinyis-kinyis. Ngene kok jarene Sampeyan sing bagus ngono lho Mas, sing gagah. Sing gagah. Gagah. bengi iki kowe iki saingan karo Ah. Lin Mas Gianto ngono lho. Mesem sithik. Mesem. Mesem mah keberadal karo mesem. Lah, untune tak dikene. Lah. Mesem. Yo, bojoku Enak lagi. koyo ngene iki piye? Lon-lonan denira lumaksana temanten sarimbit arsa netepi tata. Pripun Mas, pripun sae nggih? Sae. Ya ya. Tata upacara daup. Ha netepi adat widhi-widone ingkang sampun kepareng temanten kekalih ingkang sami picekipun. Aduh. Temu kok bablas lho. Wong temu kok salipan simpangan iki lho. Piye? Ayo gaplok rinangkul ki lempit-kempit to, ya to Mas. Leres. Mana lho saka kono. Wah, goblok ora umum. Rene. Nuwun sewu. Damel sawatan nggih. Sawatan. Mengke Tradisi komplit dijangkepi. tradisi sawatan. Lah tradisi. Mengke nek saged pasne matane nggih. Mata. Lah niku mboten beto. Ora sah. Mboten beto. Pasne matane ya Nduk ya. Nggih. Para banter ae Nduk ora apa-apa. Banter. Nggih. Lon-lonan denira lumaksana temanten. Pripun Mas? Sae nggih. Sae. Sarimbit arsa netepi upacara daud tempuk ing catur mitra handayana daya pangaribawa sakala kumplawe astane hambalang gantal kabalakan tendang. Sabar. Kowe iso mantene tamur lho. Lah jare mripate wau. Manten wedok mata nih. Lah Ngambekmu ki lho. Kowe ki lho tak swampuk basa kowe kok iso. Lah wong mata iki balang kena mataku. Iki balangan gantal Mas, bandem nganggo suruh. nah, sesuai aba-aba MC. Ora nganggo suruh. Suruh gak enek, ganti gedang. Mbok digani botol. Oh, njaluk botol. Aja. Wong dilulu kok Lon-lonan pripun Mas sae nggih? Apik gregele apik. Wah, temune kapan iki? Kok ra temu-temu. Temanten kawe singal repepeh. Nek kok aku deh. Sae nggih. Saya kayak dalang kene. Lon-lonan denira lumaksana sang pujangganing daup Iya. kepareng hangucap mantram sakti kidung rahayu. Wah iki. Gonggo trigonggo durga mendak kala sirna. Heeh. Assalamualaikum salam tebok bosok liak-liok kalih asem. Ilang sake Sukerto, ilang sake Bilai salam. Tolak balak iki, tolak balak. Wes ilang balake. Wis tolak balak. Ora balak Mas. Tolak balak. Mantene adus. Lon-lonan denira lumaksana sak ngandhap. Pripun Mas? Sae. Tarup agung temanten yuni diberkah pangestu sumungkem wonten. Wale tak glito ndasmu kowe engko. Wale. Berkah pangestu sumungkem temanten. Sing kuwale iki sungkeme iki lho. Sing sungkem ki manten wedok.
Aku ya wedi kualat. Lah kok iso? Wong biyen sing nyunatno kene kok. Oh. Bekti aku. Ya ora apa-apa. Manten kakung sumungkem wonten ngersanipun temanten putri, sanalika temanten putri hangidak punang antiga ngideki ndokipun temanten kakung kapitan sanalika. Aduh, cuk. Alah. Lah kok terus deteng. Lah iya. Piye? Nyapa rasane piye? Kon delokne lho sinden. Sik ora iki. Piye? Teko Pak Lurah kan lho, pripun Pak? Pak Lurah. Tulung sampe delone Pak Lurah. Ngapa to, Ndol? Tak kon delok Pak Lurah iki. Heeh. Cek apa ora? Lah suarane piye to? Muni maktus ngono. Coba jajal. Pak Lurah sing ndi kok iso? Kan sing durang kalau Pak Lurah. Pak Lurah. Nah, kari siji. Karek siji. Iya. Yo kon ngideki Pak Lurah pisan to ben. Lho. Ya ora kena dinggo iki kok. Kene. Balik. Minggah madyaning Sitinggil Binaturata Sang Narendra Muda Arisa juga. Kawis tinggal gandul. Nah iya. Metamit jabang bayi. Ngempet loro iki lho. Lumaksana gegandengan asta datan ginggang sarikma pinara sastra. Minggah madyaning Sitinggil Binaturata temanten putri. Sik wale, aku sing gandeng. Oh, laku rono, laku. Manten putri badhe ngeteraken manten kakung wonten ing UGD. Manten anyar kok. Lah manten anyar penyakitan ngono kok iso. Pak Lurah, Nyapa? enten kamar kosong. Arep apa? apa? Lho wong bar manten anyar ya langsung oh iya. Gegandengan asta temanten sarimbit pinunggel gamelan Lokananta. Hop. Ah, sah dadi manten. Mosok Mah aku. Lah, ngapa to? Masa Gundul bojoku to? kaya ngono. Wis di karo apane? Iki ne, sirahe. Lho, ora ngerti. Kasiate. Napa? kowe ora ngerti khasiate ndas gundul to? Apa? Tak dudoe bengi iki. Apa? Khasiate ndas gundul kuwi nek ngisor ora ngatasi, nganggo sing dhuwur. Mbok kapane, Ndol? Ya diusep-usepne. Sampluk basak kowe kok iso. Tetembangan, ayo nembang. Panjenengan apa Mas Mondol sing gandrung? Ayo. Mas Mandal. Oke. Gandrung. Iya. Bojo. Arase apa slendro pelak? Apa Mas? Mumpung pelok. Wedeh ngomong pelak iya. Ora slendro ae to, apik slendro kok. Slendro ae lho. Lendro. Slendro lho duwe campur sari debagong, apik slendro. Tinggal lendro man. Weh, hebat tenan. Diagem to blangkone iki. Blangkone dicupane larang-larange digo. Sing besis ora. Engko rasane piye omong aku ya, Mas? Manten anyar mesti rasane mau wae. Blangkone kuwi lho. Nah, ngono. Apik kuwi. Sane mboten klodo, ngeten lak kaya Buntadewa. Kyai Werkudara. Nah, Ndang. Ayo. Sinebut ngono kae ya kena. Sembarang wis, ayo. Sembarang. Sinebut pahlawan putri. Edan tenan. Suarane apik, Mas. Apik. Raine sing eleki. Nek pengen apa ya dicet kono. Lemo apalan pirang dino, Mas? Lemo apalan pirang dino? Ya wis enek 3 tahun. Tak kira 2 dino, bae malah 3 tahun. tahun ra apal-apal aku. Ya. Ayo. Sri Uning Mustika Tuban. Semangat tekan loja-loji iki lho. Dolan joli. Sri Uning Mustika tu. Marai. Ora. Arep marai. Ora. Kaya pinter-pinter dhewe Mboten Pak, mboten. Aku wis hafal. Sri Uning Mustika Tuhan. Tuban. Kok Tuban kaya Tuhan iki lho. Tuban lho. Wong Tuban yo anu nyembah Tuhan. Yo. Bener ya. Jan, kok omongane kok lunyu men Ratu Tikus iki Jan.
bendina mangan lumut ben lungo. Ketoke blangkone kok kurang forem teng ajeng. Oh iya. Ah, ngeten sae niki. Niki nek usul mudan-mudanan aman. Kok iso? Lambe ra teles, irung ra teles, enek terase. Lho. Yo lagi roh bengi iki aku. Nyapa? Rai enek empere. Ya. Putra Kanjeng Sira lawe. Alah, bapak gantenge kaya kene. Wah, kemayune. Kemayune iki lho. Alah, rumangsaku. Alah, ora enek sing ngene. Ora dienekne. Kok ngene lho? Ora. Kok ngenekne to. Rumangsaku. Terus Tuk gong prang. Dok pranggung. Duk pranggung. Marai ya. Ora. Lho sing bener kono kuwi yo. Melok marai. Ya ora. Tapuk ngene kok. Lho Tapoke ngene lho. Ngene lho, tapuk. Tapoke ngene lho. Oh, ngene, Ding. Iya. Tuk pranggung bojone gara. Ngebela. Bebelo. Maraine sing gandrung piye? Enggak wis ya. Gandrungo nek pengen Ora. mau disilah ngono. Ganteng ra ndek pacar no. Awakmu iki. Aku. Kae lho rupane ganteng radang payu-payu. Nek karo kowe wajahe piye to, Dal? Lho, yo mirip to jane. Kowe karo Akbar? Mas Mirip. Akbar? Mirip. Lho jajal jejer. Tekok karo penonton ya. Iya ya tekokne penonton jajal. Ngono masa jare biyen laire kembar. Ah. Pripun? Jajal. Kowe Tekokne. wani buktene nek ganteng kowe. Wani no. Jajal tekokne masyarakat suara rakyat suara Tuhan. Pripun bapak-bapak? Pripun bapak-bapak, ibu-ibu? Urung takon kok disauri. Kacang urung takon kok disauri. Ayo. Bapak-bapak, ibu-ibu, kula karo Mas Akbar ganteng ndi? Mondol karo Akbar ganteng pundi? Mosok ganteng Akbar. Kowe penonton kono. Iya to lho, balen sebelah kono lho jajal. Sebelah kono apa piye? Sing sebelah mriki. Kula karo Akbar ganteng ndi? Padha kaya lho nyauri padha. Oh sing muni elek sitok-tok. Sing elek Kono Pak Lurah. Pak Lurah. Pak Lurah. Heeh. Kula karo Mas Akbar ganteng pundi Pak Lurah? Padha kaya. Oh padha bagus. Pak Lurah iki jujur. Ora perkara jujur wong sing kena dinyang mek kowe wae. Balik perkara anggarane to iki. Perkara anggaran kanca. Oh alah. Kalau aku bae sing kena dinyang aku tok. Ah, Ayo teruskan. teruskan. Bebela Wiratmaya. Sik, dipasne. Bebela. Alah. Kowe iki Malah. digenderi lho, Pasne rada cedak. Rada cedak karo gender, rada cedak. Bebela Wiratmaya. Pinter. Pinter lagi. Pamburung. Maraina. Ora. Tan murung Sri uning gundul. Gugur terus dipotong rambutnya, tadine gundul. Oh iya. Terus Dadi kusumaning bangsa. dibacotke nggih, mbak Lela nggih. Gawane napa nderek monggo. Monggo. Langsung gawane mawon mboten napa-napa. Ya.
Yuk buka celuk, monggo Mbak Vela. Oke. Srihune mustika tuban laku tresna yang sadaya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya Mbak Vela. Yo. Modele kok wis nyepak ngene lempane. Halah. Pripun Mas Akbar sampean? Astabrata menurut Mbak Vela kompak ya? Ah, kompak, Pak. Oh ngene kok kompak iki lho. Lah napa? Astabrata iki ketok kompak, iki mergo kan main bareng. Nek sendiri. Jajal nek dites sitok-sitok umpama ditus, heeh.
Dites. Terus mie ayam apa piye? Umpama dites sita-sita apa ya mungkin apik. Wani, panggah wani Astabrata. Tenane. Heeh. Kediri kutane lho, Mas. Sing dadi bukti lan kenyataane. Kebo sapi sing digugu. Keluane Nek menungso entute. omongane. Omongane, Ding. Iso. Agak iso aku. Cak kampret iki pancen. Yo, terus. Niki mama kula tes angsal nggih. Angsal monggo. Tolong untuk yang penyaron. Oh, penyaron. Penyaron sik no tak dhisikne no. Ya. Penyaron berapa itu? 4. 4, oke. Suwuk ini tadi. Suwuk ini tadi suwuk seragenan. Suwuk seragenan. Oke. 1 2 3 ya. Ya. Ya percaya. Nah, yang percaya aku. Sabrata. Lho sing bonang kaya cengengesan. Iki pare dudu janganan kok malah Nyambut gawe ora dolanan. lho lak. Niku wae kan sampeyan sing nyaron. Saron wis. Genti pembonang. Lho, nyepelekne pembonang apa? Lho, boleh coba. Riwok mutak sing mbok. Apa ki bonang bareng apa bareng? Berdua no. Oh, berdua. Ya wis. Berdua bonang. Ayo, Suwuk suwuk seragenan. maneh. Dihitung, 1 2 3 iya. Hebat. Kok ya iso ya? Lah iya. Sopo Pak, nek? sampean masuk sepuh yo melu lho, Pak. Gambang. Gambarnya melu lho. Masa gampang ya mbok tes? Loh, kudu dites. Oh, jangan-jangan kok tuwek nunut cah nom-nom tok. Lho. Dijajal dites no. Dites lho. 1 2 3. Ya. Ya. Hebat tenan. Modelmu ki lho sing rebab kok terus ndingkluk ae kowe. Ya rebab barang ki Mas. Ketake minder ketoke. Minder wis gak iso wae. Nek ndelok irengmu wis gak iso. Pokoknya nek bengi iso, lanjut. Lanjut Nek gak iso. Gak iso. Langsung pecat saka Sabrata. Langsung. Lho, sik to bose sapa? Sampean. Lah ya kok iso mecat sing mecat tok sampean. Anu dikongkon Pak Mubarok. Ya. Nggih. 1 1 2 3. Iya. Ya. Piye? Yuh, marai ngrungokno rebabmu luwe. Enak sing urung kita, enak sing urung. Sopo? Siter. Nah, siter. Lho, siter ya dijajal. Siter ya dijajal. Sapa Oke. ngerti kok? Termasuk gamelan lho. Mas. Astabrata kok tolak ukur sapa? Piye? Tolak ukur. Ya tolak ukur. Tidak nih. Badak. Ini Astabrata, Dik. Astabrata kok. Tabrata. Tolak ukur. Tolak ukur. Ayo, Yo. siter. Tuh 2 3. Ya. Lah. Kecing. Lho sing ngempel kok malah ngapal. Mosok ngempul barang Ngempel dupeh tutupan gayar ae rumasane kene gak roh ngono wae piye. Tetep dites. Dites sing ngempel. Bang. 1 2 3. Ya. Ayo. Sesuk rasah melu. Lah kok sesuk Lah, rasa sesuk melu. nek ndi? Lah Sesuk sesuk nek ndi? prai kok. Sesuk yo renang dindi. Hebat. Percaya kalau Percaya, ternyata. nggih. Wah. Astabrata memang menjadi tolak ukur. Makasih Mbak Vela. Mbak Vela, dipersilakan. kersane tak mikir rupiah Loh, Mbak Vela. gitu. Mbak Vela tetap di sini karena beliau Bapak Kepala Desa dan juga sejaran panitia Ya. naik di atas panggung untuk menghibur para warga. Lo gitu. Pak Jalu suasananya apik. Wong nggih. Jalu Prasetyo Eskar. Weh, sarjana karawitan. Sarjana karaoke. Ya udah. Ribet lho sampean.
Karo anu Bapak Ketua Panitia suarane ya jos. Pak Ketua Panitia suarane ya jos. Diaturi Memang. Ya, monggo dipun pangarsani. Ayo. awit asa berapa? Tolong ukur. Ya. Monggo. Monggo. Wantene sae, monggo. Kalih Ibu, derene utawa pengacara panitia Pak. Nggih. Oke, bilang Bapak Ketua Panitia. Supportere wae. Kula kon drudeg nggih. Napa nggih? Nyanding Kang Mondo dedeg. Dredeg kok sampean gandeng karo bangsa lain. Pancen aku ki iblis. Ngono. Pripun Mas Akbar suarane gandem to? Gandem merbawani. Kula niki nek kalih Mas Mondol. Tolong ukur. Wilujeng dalu Pak Edi. Kula jeneng Luki Nduk Vela. Eh. Kula biasa nyebutin Nduk. Oh. Suarane. Ngono biasane ngoten niku pas aku MC. Nduk Vela. Oh, nduk bela. Nyapa kuwi? Biasane MC ya enggak. Oh iya apa ya. MC Yandit kan ngono kuwi. Ngaturaken napa anu panjenengan Mas Edi atau mungkin kata-kata mutiara untuk Desa Gregol tercinta. Wah bersambutan kula kok nggih. Ndek wau Bisa sampeyan. bersambutan. Lah nek badhe nyambut wong kula nggih mboten gadah nyambut cinten. Malah. Intine alhamdulillah acara wonten dalem menika sukses. Amin. Sembah nuwun kagem sedulur ingkang sampun nyengkuyung. Amin. Wonten mawon. Weh, nggih, nggih. Nduk piye, Nduk? Nembang Nggih, apa? niki duet kalih kula. Enten Kesetiaan origine jati. enten. Oh nggih. Ada. Kasetian Jati. Weh kaset jajan. Kasetian Jati. Mbok menawa aku iso lho ya. Umur boleh tua tapi lagunya ternyata. Sik. Oke. Aku sih enom lho iki. Oh 6 toh. Sih enom wis 20 tahun kok ya. Nggih. Soy. Sorry deh ya. Wis, engko kelakon turu nang emper. Layak wong sing lanang ngene ya bojone kuru. Wis, engko turu nang emper iki yo. Ya langsung dadekne nggih. Kasetian Jati. nggih Pak Edi nggih. Oke. Coba kaya ngapa? Yo. Ini Sabrata. Tolong. Ya, Mbak Vela matur nuwun. Ya. Dibacotnya ya Mas. Monggo, monggo. Mas Yudo, Mas Mondol. Ana Mbak Renjel karo Mbak Pesek diaturi jumeneng. Mbak bareng. Renjel kali Mbak Pesek. Ya. Siap lah semangga lah semangga. Yuk, sempote, cok sing gumyak, yo. Hey, Astabrata suka bohong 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 tak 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 Hey, wetas Hey. tak pilihnya langsung berdua mergo ben pasangannya dewe-dewe, Mas. Betul. Iya. Kalau saya dengan Mbak Renjel, kalau Mas Mondol karena ya sama-sama cantik dan sama-sama gantengnya termasuk pasangan yang radial. Apa itu? Dia orang dia kan mau piye. Oke. Niki wonten pamundutan kata. Apakah itu? Menika saking dulur-dulur FMA, Fan Militan Astabrata. Menika wonten ingkang ngersakaken Lintang Asmara. Wah, bisa. Karo pasangannya dewe-dewe lho ya. Oke, Karo pasangannya kula dewe-dewe. karo Renjel. Aku mulai karo Renjel ki kok aku arep gawe fan jenenge Apa apa itu? kuwi? Donjel Lover. Apa kuwi? Yudo Renjel Lover. Saya dhewe apa? Mondol karo pesek wi apa? Mesti ora duwe. Masa ndolsek. Mosok dolsek. Dolsek. Mondol pesek. Ndol pesek. Klep. Mondol pesek. Diaternya ya, Mas. Oke. Lintang Asmara, ayo. Siap. Didum anune. Tamane. Langsung dadekne Mas ki ya. Oke, langsung siap. Ya, oke, yo.
Oh, Tiang Mantara Ratri ta? Ya ya ya.
romantis. Lho ya. pripun all-round niku serba saged napa? Serba bisa nggih, Mas? Serba bisa. Wonten sae joget nggih sae. Kala wau teng wingking wonten pamdutan anu Mas, apa kae? Ayu larang regane. Apa? Lah ya mbuh aku ya napa to Pak? Ngapunten nggih Pak nggih dereng anu e. Anu, ya dijoli liyane sing kanca-kanca ben kompak, heeh. Nggih. Ana Mbak Sinta, ana Mbak Aulia, ana Mbak Yovika. Nggih, bertiga. Bertiga. Siap, oke. Ya berdiri bertiga, Berdiri, coba berdiri. kaya ngapa? Heeh, sepote co, cerot. Owe. Hai, hai, oh, yo, hai, Mas Yudo, Mas Mondo disapa satu-satu dong. Oke, siap. Biar lebih akrab dan biar lebih semanak dengan warga masyarakat yang ada di Grogol, maka akan saya pertanyakan satu persatu mulai dari yang kecil dulu. Oh iya. Ya, karena Asmane sinten, Mbak? iki asmane wis mari karek watuke iki lho rong dina jek nglegi ae. Kok asmane? Nama. Namanya siapa? Nggih, kula Sinta. Tempat meninggalnya di... Tempat Tempat tinggal. Tempat tinggalnya mana? Saking Nganjuk. Oh, Mbak Sinta asli saking Nganjuk. Nganjuk, nggih. Piyayune mempesona, angger mulih sing lanang mesti njuk. Sinta saking Njuk napa? Njuk dahar. Nganjuk Jul jajan. Jono Ndrawina. Setunggalipun Mbak Sinten ha menika Mbak Sinten. Nggih, tepangaken kula Aulia. Aulia. Nggih. Dadi ndamel Aulia. Nggih, kedah ngoten niku. Saking Sidoarjo. Sidoarjo Kota Lumpur Lapindo. Betul sekali. Ya ampun. Pantesan alise kandel. Wong wedok kang ngger alise kandel mesti liya-liyane kandel. Contone. Dan lain sebagainya. Bisa Mbak Alia. Saking Sidoarjo nggih. Nggih, leres. Makasih. Sama-sama. Lagi sitok engke. Oh iki apa? Asmanipun, naminipun. Oh, ijal mik. Nggih, dari pitepangan Pak. Nggih. Dalem Yovika. Mbak Yofi. Mbak Yovika. Damel Y nggih. Nggih. Kula nggih damel Y. Sampeyan wetone napa? Rebo. Rebo apa? Kliwon. Rebo Kliwon, pantese karo Jemah Pon. Lah sebabe napa? Aku lho Jemah Pon. Lah aku lho mah. Ma ya wis. Oleh munggatuk gatuk. Ngono ya Vika nggih. Nggih. Mbak Ika asli saking pundi? Saking Ngawi. Ngawinipun. Anu, saking Babuk. Ya Allah. Tak. Mbak Yovika aja ngomong tak krupes lambemu lho Mbak Yovika. Tembok terus lambene mondol. Enggak wani ngene. Sampeyan ngawine pundi? Babuk Pak Do. Lah nggih sampeyan babuk endi? Babuke Babuk niku. sampeyan babuke pundi? Lho kuwi jeneng dusun. Dusun ngen kula Babuk. Lah nggih dusune sampeyan kan babuk. Nggih. Lah nggih babuk endi? Nggih monggo jenengan pinarak ngen kula. Mungkin Samate babuk pinggiran apa babuk sing tengah? Babuk tengah. Oh nggih, sae nek babuk bagian tengah niku sae. Sae. Kok iso sae, Mas? Sae kula tau mriko tau mriko enek warung nyenil cilik. Lah Apa kuwi? jenengan tindak babuk kok mboten pinarak ten ngen kula. Lah pripun pas kula teng gene babuke sampean mboten teng griya Lah jenengan kok mboten WA kula riyen to, Pak? Lah kula mboten gadah WA, gadahe WC kok. Do sampean awake dhewe prai pas gak tanggapan, ayo dolan ning Mbabuk. Ya, babuke mate jeneng desa. Oh, Jeneng desa. dusun. Nggih. Oh, jari Ngawi ya. Ngawi. Tangga kula, Mas. Oh, ngaten nggih. Sampe nek dolan-dolan mbok izin karo Om. Iya. Aku ki jarang berpergian ya ning Nang Nganjuk. Nganjuk ning Kopi Tomoro.
anak rumahan. Anak rumahan. Bertiga ya Bang ya. Bertiga ya. Tomoro ya. Hei, lagu waktu moro. Apa lagi nih Mas? Seragenan ya. Oke. Wis bebas bertiga apa gelo entuk lali janjine entuk ninggal katasan sing seragenan. Gelo mboten apa-apa. Gelo ya. Oke. Lho, ora dijak. Oke, yo gelo. Saestu saestu jam kalih niku. Hei. Ora percaya Bun ya. Niku tumurung nganjuk, Pak. Sanes tumurung ngawi. Lah nggih. Lah ya maksudnya bar latihan ya Yop ya. Bar latihan ngono lho. Masa to? Wah. Kuwi malah mosok to. Yo. Yo. Oke yo. Aku apa tak kombak iki.